Dulur karo dulur enten sing mboten rukun? Dulure kabeh piro? Kok sampai gak rukun iki dulure kabeh piro? Ngeten Bapak Ibu. Jenengan mboten rukun karo tangga, iso pindah, iso ngaleh, tangga kuwi wong liya. Tapi jenengan ora rukun karo Pak De Pak Le, ora rukun karo dulur, minggato teko Jakarta, minggato teko Papua, dulur sak lawase dulur, geteh sak lawase geteh, ora iso dijolke wong anyar. Menungso niku mirip-mirip tawon. Ana wong niku kaya tawon madu, kelakuane apik nggawe madu, terus wong tawon madu ning ndi yo nggawe madu. Ana wong apik ning ndi yo nggawe apik, wong apik. Ana wong niku kaya tawon ndas, Pak. Ngentup. Rono yo ngentup, rene yo ngentup, wong jenenge tawon ndas. Lah teng mriki yo ana tawon ndas ngoten niku.